Tun sembah niring ulun kapurba risang amur bengrat mring sahananing kang mring kanan sing tasih Astungkara sidam singaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka putra awergen sang Warudayang Pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe nangka bosok dikopya kari betone lho ya Hyang Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring para Durandara sanggaring para Jawata benten kan padatan paduka ngawontenaken repat kageng Sang Hyang para Jawata ingkang kados mekaten Adi Guru punapi
Ingkang dados wigatosipun ingkang Kakang Sidik pangudal-udal nyadeng dawuh. Inggih Kakang Narada. Sayekti rikala panjenengan ulun katimbalan mandhap wonten ing Madyapada. Sowan wonten ngarsanipun Kakang Wismaya. Kakang Wismaya dinten sakmangke nggadahi gegayiwan inggih menika piyambakipun kepengin bangun kayangan. Awit Kakang Semar ngraos bilih negari Ngastina panguripan wonten praja negari Yawastina sampun owah. Mboya dados becik nanging malah dados mboten kantenan kawontenanipun Kakang Narada. Pramila kayiwanganipun sang Para kawula praja negari Ngastina ing ancas Kakang Semar Badrana kepengin nandandosi tuwin ing sakmangke badhe mbangun pakarti sinebat bangun kayangan Kakang. Mesthi mawon Kakang Resi Kaneka Putra sampun priksa jalaran sampun wungsal wangsul marambah makaping kaping anggenipun Kakang Semar Badranaya mbangun kayewangan. Mesthi mawon Kakang tansah ngginakaken tembung bangun kayewangan menika teges kepingin mujudaken papan ingkang endah matsinamatan daya dinayan tebih saking regejegan pindhanipun gesangipun Mara Jawata Tridasa watakna wonten sakmadaning kayewangan Kakang. Pramila dinten sakmangke ulun nglarapaken sang Hyang Mara Jawata mriku ingkang wigati bakal ulun suwun sartani ulun dawuh supados mandhap wonten praja negari Ngastina sakbiyantu marang Kakang Semar Badranaya anggenipun badhe miwiti mbangun kayangan Kakang. Sarating pantam sumala amadang jroning pasarean ngenani wadana lar katon kang ramu-ramu kalingan ngangrangan sang Dyah manahen kung sumungkem kuling sang kakung mangraramba pabuhe maneman piratente pranta ayawa sungkawa mari mekaten cala dawuh paduka Dewi Pramesti Bathara Guru ingkang Kakang Sidik pangudal-udal kantun nderek mangke kula suwun supados ndhawaken dumateng Sang Hyang Para Dorandara supados mandhap wonten ing Madyapada Kakang. Ha nggih. Adi Guru ngestaken dawuh paduka Dewi Pramesti Bathara Guru. Malah ingkang raka nyuwun pamit tata samapa ing gati sawi gaing diri samangke badhe mandhap wonten negari Ngastina Adi Guru. Yana Dewaya Nantana mangamrang.
wonten pangling mriku Eyang Kertiwindu Sasi Kirana. Eyang. Nuwun sewu. Lah keteka panjenengan mriku mapan wonten sak njabaning pakunjaran negari Ngastina. Oh lah dalah. Kowe ora ngerti wewantekane anak Pati Sengguni to, Gem? Nalika aku dikunjara rak ya aku pinter golek sarana supaya nek iso mlayu saka pakunjaran negara Ngastina. Paring katen panjenengan mriku nyalai pernatan hukum negari ing Ngastina. Luputku nggo napa Sasi Kirana? Coba petungan luputku nggo napa? Wong aku ki duwe kebebasan. Aku ki pengen bebas, aku pengen supayane urip ning sak njabane pakunjaran. Ning sampeyan mriku nandang lepat. Sampeyan mriku damel risah ing kantonan Praja Negari Ngastina. Njur karepmu paripaksa kedah manut kalane Geng Payah pun Sasi Kirana. Kowe kudu ngruda paripaksa kelawan Raden Kertiwindu nek pancen arep ngunjara kelawan Kertiwindu meneh. Yo, maju mrene. Aku ora bakal wedi nanding ridamu Kanjeng Hyang. Mati dening aku Sasi Kirana. Kaca ki pancen pakartine pancen nyangklak sak nduring tenggak ya. Aja mbok anggep mung tekan semene licike Kertiwindu titenana Sasi Kirana. Menungso ratatanan lagi main tak kipat tak candak sirai lah kok wis ora ana. Ola yen to ora tak sawang ora tak jaga kanem Praja Negara Ngastina rusak mergo menungso siji kae.
Meraina sumubang Jawang Aruna katinetraning ukara abuh sabdaning kukila ring kanegara sagatar neketong neng akong ler bowo sing pine panca ong papataking ayamana mramangwa ing pagakan ya jagat pangestu ora wayah ora jagat ora menggota dhisik Yayi Wisantara aja kaget nggone Siadi ndak piji suwanana ngarsaning pun Kakang ana ing Kadipaten Mancala Yayi Wisantara wah Kakang Adipati Pancakusuma nimbali kelawan suwane adimu Wisantara Kakang eneng apa aku ngaturke basaku katura ya Kakang iya Dimas kadangipun Kakang tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana iya tak gegem dadake jimat ana wigati apa teka nimbali kelawan suwane adimu Wisantara Kakang Wisantara ana paran yektine nggonku nimbali kelawan mraptamu iki ya merga disababake yen aku mbok keparengake blaka aku ora jenjem sartane aku ora karasan nggonku lunggone ing Kadipaten iki lho lungguh sik tegese ora jenjem tegese Kakang Pancakusuma ora karasan lunggone ing Kadipaten Mancala ki lire piye Kakang merga engko sikik to wis watara dina watara sasi kelakon nalikane Eyang Kertiwindu prapta mrene ingkang wigati ya kuwi ora ana liya kejaba mung aja-aja iki lawan kakangmu Mancala ya babagan negara Ngastina ingkang Pancakusuma luwih duweni wewenang ngukuhi kaprajan negara Gajahaya bareng ndak petung ndak gelar ndak gunung jebul pancen bener sing dadi ature Eyang Kertiwindu kosek lho Kakang aja duweni panemu sing kaya mangkono merga mangerti ya Kertiwindu kae watake nista watake candala budine angkara kae anak sawarga Sengkuni kae pancen kaya mangkono kae aja mbok percaya kae gunemane ana sing apik ora ana sing becik lho Kakang nanging bareng ndak pitung pancen bener ya bener ngendikane Eyang Kertiwindu kuwi luput nanging bareng ndak pitung wektu dina iki aku ngrumangsani yen to aku luwih pantes lungguh ana ing dampar kecana negara Ngastina lho kang sapa kuwi Wisantara lungguh kang prayoga wektu dina iki bakal ndak jaluk baline negara Ngastina ana panguasane turas Eyang Puntadewa ya iki Adipati Pancakusuma Wisantara permana remeng swamya ngambrengeng kati karananing kaswase yaneng marga amalagung tumiring sang gandrung tumiring sang Gandawastrat maja langleng lalu angulate surya mangrangsang wayah wis peteng wis bileng maneng sang Adipati Pancakusuma nalika semanten ketata titi wayaning mangsa kala sangka
Sang Adipati Pancakusuma ingkang gadhahi watak angkara budi nista awit kesasapan jiwaning iblis. Nalika semanten ingkang miling-miling wonten ing dirgantara nenggih sukmaning Sang Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Duryudana ya sukmaning Sang Kurupati. Eling-eling nalika dados Nalindra nalika taksih gesang teng Madyapada gadhahi watak kang angkara budi candala. Pramila nggih nyawujud sukma sampun kesasapan jiwaning iblis. Pramila sukmaning Sang Kurupati awujud praceka awujud buta. Nalika semanten nggih ngangslup wonten araganing Sang Adipati Pancakusuma. Dadi ambalik nalika semanten nical watake ing satriya saking Sang Adipati Pancakusuma wau. Durmara remangos swamyong ambrang. Wah! Laruta sangking kutha sang guru kula Yanamoto Sang Sri ya jagat pangestungkara wayah jagat bareng tak pitung parikesit ora pantes nglungguhi dampar cana negara ing Ngastina Kakang Pancakusuma elinga lho Kakang. Elinga Kakang, aja kaya mangkono Kakang. Wisantara rasah kokean genem sing tanpa guna. Bakune minggir yen to pancen kowe sarujuk, ora sarujuk karo sing dadi panemuku minggir. Lho, kosek putuku Pancakusuma engko siki. Kenjang kanjing langit kelap-kelap katon Lir kenjang alis riseng mawe gandrung sabaran ora pangling kaya yang ngerti windu. Iya Pancakusuma. Lho engko sik. Lah kok dadi kowe mecicil kaya ngono? Mecicil. Ora tak sawang kok kowe beda kelawan padatan. Eneng apa Pancakusuma? Aku arep takon karo kowe yang piye? Ana wigati apa kowe rawuh mrene? Aku arep ngandani karo kowe. Iya. Negara Ngastina Ketaman Kraman disababake anane Semar Badranaya ingkang kepengin bangun kayangan. Lah menungsa ora tata. Wah, lah piye kae? Bola bali ya ora pangling Wisantara ki ya bola bali anak bapa Wisanggeni mula ngerti sejatine ya ora apa-apa tutuk-tutukno Kang tutuk-tutukno aku ngerti kuwi sejatine dudu karepmu nanging pancen ana sukmaning jajalanat ingkang ngangslup ana anggamu Kakang Adipati Pancakusuma tak tutke saka kene Kakang.
yana dewa ya nuntuna wong perang wong perang jas kasar saran mangembang kayewanganmu sawelo gringging mbel kekuk sak dulit tombel lah kok tenan Manik Maya mau sore jar arep sak biyantu karo aku lah kok tenan beda karo jaman aku nderekke para ndara-ndara Pandhawa pendak-pendak aku mbangun kayangan ki Manik Maya ora tau cocok Manik Maya ora tau sarujuk malah saiki kok nggawa rombongan akeh banget dewa medun kabeh ngeten iki lho sinuwun tiyang niku nek ketrima iya Kyai Semar nggih pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun ya paripurna ulun tampa parikesit inggih pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk ulun ya curiga nanta ulun tampa Kakang Semar piye guru nyun mangapunten Kakang Radrandet anggen kula sowan wonten Praja Negari ing Astina ora apa-apa karang kebutuhane dhewe-dhewe kewajibane dhewe-dhewe nggih Kakang terus kene aku tak njaluk sak biyantumu wengakno lawang batinmu aku tak mbuka yoan terus kek ndonga bareng arep kowe dewa kowe ya tak jak ndonga supayane apa kae setengah papat wis adan kae kepiye inggih Kakang kula namung sumedya ndherek dawuh jenengan ndika Kakang Ismaya ayo diwiwiti alon-alon aku tak ndumuk kuncung muga kasembatan apa sing tak gayo Manik Maya Narada kowe melu ndonga nggih Kakang Semar nggih Hendra barang apa kulun ngesraken dawuh tan samar pamoring sukma sinok semaya winaya ing asape Sikra ndemuk kuncenge Sangkila Semar Badranaya nalika semanten ngringaken cipta melengaken rasa sang Nayantaka munjatra wonten ngarsaning Gusti ngarya loka eling-eling nadanta derajating manakawan nanging tinampa kang dadi sedyane pramila segebyar katal kau sak kedheping netra wis kaleksanan nggih sang Nayantaka miwiti mbangun kayangan Purwamadya lan Wusana negari Ngastina kadunungan wujuding wahyu katentreman temah ayem tata titi tentrem sah sinampurna sang Nayantaka nggih nyembangun kayangan Den mrayitna semuriris eka balik titiani iki lho ngene iki lho wis kaleksanan lehku mbangun kayangan inggih Kakang Ismaya
Nderek mangayu bagya sekedhi jumuruh ya padha-padha gene iki mung gampang bangun kayangan. Waton kabeh padha nyarujuki waton kabeh padha mathuk kabeh padha nyengkuyung mesti kaleksanan apa sing dijangka. Inggih. Sawangen. Kawula Ngastina padha kemruyuk, padha seneng-seneng atine. Padha gumyak, padha tentrem pikire. Inggih Kakang. Malah ulun ngaturaken pamatur nuwun sak mangke menawi kathah lepatipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten. Ora apa-apa, arep kondur makayangan. Inggih Kakang. Kakang Semar ulun kondur makayangan nggih Kakang. Ya nrada sing ati-ati. Dewa-dewa ki dijak munggah meneh ning kayangan. Lah kok dadi keraton Ngastina ambune wangine wangi dewa kaya ngene. Matur nuwun nggih sinuwun. Sampeyan kok ya sarujuk kalih panemu kula. Iya Kyai Semar. Merga jalaran negara Ngastina yenta kayangane ora mbok bangun. Ora bakal iso wujud tentrem kaya mangkene. Nggih. Malah kula nggih ngaturke matur nuwun nek kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Iya tiba sepadha-padha. Ya. Mbok marwa sing sang katri gumulung mangrompak ing wadya menika Kakang Mas Adipati Pancakusuma ya jagat pangestu ngara pancen iya parikesit. Inggih Kakang Mas para wonten praja negari ing Astina parikesit blaka suta aku ora arep nrimake nggonmu madeg nalindra. Aku njaluk baline negara Ngastina sing pantes lungguh dampar kuwi Pancakusuma dudu kok dapurmu parikesit. Nggo kula kanthi medal nggo. Kyai Semar, ampun kok. Kyai Semar aja. Ampun kok. Allah. Ridho mawur mangapur purahan tengarane ngajurit. Niki sampean ngerti niki napa niki? Heeh. Kyai Semar aja dolanan kuncung Kyai awakku panas. Ampun kula demok niki. Aduh Kyai mati aku. Wah. Wis mati kok ya isih pengen ndek karep pengen njaluk bali negara. Kyai Semar ana kahanan napa lah kok dadi aku mapan ning praja negara Ngastina. Sampeyan niku napa mboten sadar? Napa mboten ngrasake ana diang srupi
bekasaan kaya ngoten niku wae. Ya pancen aku ngrasa ana sing mlebu ning awakku sapa. Nika wau nggih mboten sukmane wong menungsa niku kedunungan hawa papat nika Tandara. Iya. Nika nepsune Prabu Duryudana. Nek sukmane Prabu Duryudana mun lebur teng kawah Candramawa mriku. Ning nepsu kan menungsa niku kan duwe kan nganu to nek wong niku. Iya Kiai kok ya campur bahasamu. Nggih. Kan nek menungsa niku duwe awa papat sing werna abang niku lho napa jenenge sing nepsu amarahan niku nepsune Duryudana karepe arep njaluk baline negara Ngastina karepe isih pengen ngukuhi negara Ngastina. Njur saiki pun modar niku. Njur iki kepiye? Ampun kalaksanan leh kula mbangun kayangan. Mriko Mang Manunggal Kempal kali Ndara Parikesit. Yayi Parikesit. Lah kae ya wong wis mati kok ya melu-melu. Ya wis mati kok ya isih membo dadi ratu barang. Kiai Semar, piye ketemu neh karo aku. Neng Mahabharata ketemu, neng jaman Madya ya ketemu. Mbokmu piye kabare? Neng neraka piye mbokmu kabare? Aku njaluk negara Ngastina. Alah ora usah ngono kuwi. Padune wing arep mangan Ndaraku Parikesit ta kowe. Tak dumuk kuncung kowe. Aja Kiai aja awakku panas. Ben kowe sisan lebur sisan ora. Oh. Sukmane kala ketek. Wis dipateni saurunge Bratayuda. Bar Bratayuda kok ya isih golek kesempatan. Kae mau ora pangling anake Prabu Niwata Kawaca. Kae ning lakon Semar Mbabar Jati Diri wis metu. Saiki metu neh ning Diang Slupi kala. Ya wis ben kedarang-darang. Wong ki nek ora lahir batin karo Semar do kenek si kuning dewa dhewe-dhewe ora. Lah kok dadi kanane kaya ngene. Negara Ngastina kok dadi kelakon ayem iki piye? Mlayu ning negara Tatah Sabrang wae Raden. Ayo mlayu Antisura. Terus ngapa iki arepan? Ambo sing gawe ukara ki kowe kok senengane ora.
Kiai Semar kula ndara ngaturke panuwun ingkang tanpa pindhan merga saka tandang gawene Kiai Nayantaka negara Ngastina dadi ayem tata titi tentrem biasa kula niku ngrumangsani nek wong sugih lho kok terus kumalungkung mboten lakon Semar Bangun Kayangan iku ping pinten mawon dilakokke coba wiwit jaman Prabu Rama Wijaya kula nggih pun miwiti mbangun kayangan. Wiwit jaman Mahabharata kula nggih pun bola-bali mbangun kayangan. Niki sakniki jamane Sinuwun Prabu Parikesit kula nggih mbangun kayangan. Kurang sugih apa Semar? Mbungan bangun. Semar ki iso mbangun kayangan ning ngaluske dalan ra iso. Aja mirang-mirangke aku ning kene kowe iki. Tenan kok kowe iki bola-bali mbangun kayangan ngaluske dalan ra jegos. Nek mbangun kayangan ki ragate ming ragat batin, nek ngaluske dalan ki ragat lahir. Lah jare sugih. Mbangun kayangan bola-bali. Aku saiki nek sekolah ki ngrekoso mir. Arep apel barang ya dalane elek. Dialuske dalane sesuk kowe. Wis jaman Prabu Parikesit kok jaman Sinuwun Prabu Parikesit dalane isih kaya kali. Kakang Semar. Pripun? Ora nggonku padha wae kok. Sesuk tak wenehi ragat. Ngeten rak sae. Ning pas nalendrane senes Prabu Parikesit pas pun ganti. Iki kok aeng-aeng ngaturaken matur nuwun. Kula kinten purna gatining carita. Purna gatining manangkilan ngono ya. Ngaturaken matur nuwun Sinuwun Parikesit. Iya, Kyai Semar tiba padha-padha nggih. Sedaya lepat kula sanak-anak kula nyuwun pangapunten. Malah sisan dene kula nyuwun pamit. Dengkarang kademel sakniki menika bojo kula kanastren masak bakmi. Iya. Nggih. Lepat atur diageng pangaksami kathah lepat kula sanak-anak nyuwun pangapunten, nyuwun lumebering Samudra pangaksami. Cekap semanten atur kula Surasudira jayaning Kang Rasu Blastala tekaping Darmastuti rayu Kang Samyati rayu Kang Samya pinanggih. Mugi-mugi sak mengker kula sak rombongan warga ing laladan Blembangan mriki tansah manggih ayem tata titi yang tentrem. Ados saka rubeda durga mendhak kala sirna Allahumma amin. Pungkasane ngatur slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan, slamet sak kabeh-kabehane. Ndara curiga nanta. Golekane ampun lali. Yo Kakang Semar, kek ngaluske dalan, monggo. Piye kae sing benang kae? Lho kok menika kok mendho kondur nitesenten golekan, Pak.